ini tambah. Tapi wis tuwa. Kowe iki yo ngono. Nek luwa-luwa ya tau pamit. Apa pamit? Lunga ora dewayan. Aku lunga golek gawean. Nang ora ana gawean, malah kanoman ke lho geger. Yo geger Tanding lawan Wisuna. Wisuna. Aja geger terus. Terus penggaweane Wisuna geger. Sapa sing ngerti kiwa tengene? Iya, Iki sok kene iki. Wisuna terkenal. Nek ana geger ini bapake gemeter. Kok gemeter lha wong? Wis tuwa. Ngono. Anak-anakku ku ya tak pengen ngono ku. Aku lesu Wisuna. kowe. Luwe. Kowe aku. Nonton oleh njaluk mangan. Apa ya, Lek? Ya. Santai nih. Mangan. Alah, muni udah gaji negara rek. Gaji pirang tua. Ngono. Oh, temen suwe ning ngene rek, gage. Mau masak apa? Masak apa? Pak! Iya. Sing sabar ayo gene masak. Lah wong tua kok mbok kon tranyang-tranyang ora iso. Tak kabeh malas gane. Kena Wisuna mangan sik. Nek lunga-lunga iku ya mangan. Eling mangan. Apa iki? Duh, ora ana lawe, Pak. Ya cobanane lho ora duwe iki mangan sak gathuk-gathuke. Kowe ngerti ya? Wisuna iki nak mangan ganggo lawa. Iki ora doyan. Lho, Wisuna kok mbok pakane ngene iki apa iki karak kok godhong nek. Iku sego no. Lho iki lho bebek ora doyan Pak kok malah mbok pakane Wisuna. Iki wis piye? Wong Kucing ora doyan, bebek ora doyan mbok pakane menungso. iya no. Lah ya kowe ngerti bapak iki wong wis tuwa, maca-maca ya ora payu. Utang jar iso. Wong bapak iki utang ning warung, saben warung tak utangi. Kanggo tuku beras ben supaya anakku Wisuna iso mangan. Utang karo toko lek Sukini. Lek Kok diwenehi kandha karo Wisuna. Sukini wis ora ngutangi. Lho kene, Mergo utange bapak wis akeh ning ngono no. utang akeh. Mbok liyane utang-utang liyane neh. Beli sembarang sing enak. Lho menungso pakane sego kok pakanan bebek. Nek utang-utang liyane terus bayare nganggo apa? Yo mbok usahamu kowe iku wong tuwa. Lah bapak wong tuwa wis ora payu nyambut gawe. Lha kowe iso nganak, kudu ora iso nganak-anake. Yen anakmu lesu, kepengin lawa ya digolek-golekke. Mbok diwenehi kok kono kae digolek-golekno rambanan ta apa. Kodhong-kodhongan dikurap gak kena. Nek kudune kowe iki yo mlenggono ngono lho. Wong yo anake wong ora duwe. Ngombe, Yang penting wetenge wareng. ngombe. Yo ngombe. Sabar ya, Lek. Tak Wis cipro ngombe ngombe. udet iku. Wong anggere ngomah kok ajak tukaran ae. Kudune ra iso mikir wis wong tuwa ndek anak anjaluke kudu dituruti. Malah maido ae. Ana ngombe ta. Oh, apa iki? Banyu. Banyu susu gak ana. Susu Kok njaluk susu? Ya panane banyu putih, ngono lho, no. nek ora ana susu rak banyu gula-gula lah apa. Lho kok malah banyu putihan. Ini ki wis ono yo doyan. Kowe iki wis wong tuwa, kudune mikir. Ora kok anjir ngene iki. Anak mbok pakane ngene iki terus. Saben dinane sapa sing betah? Jare wong tuwa iki ya kepengin menehi mangan anak sing enak. Pengen piye meneh? Oh bapak ya ora duwe. Golek gawean. Kudune sing golek gawe nak kuwe to no, kuwe sing enom. Lah gunane kowe nggo apa? Bapak nggo apa? Coba utang kok.
Gopo? Bapak iki wis ngrumati kowe gawe cilik. Gedekno kowe. Kowe wone bodho ya tak pinterno. Kowe saben dina isine mung lara ati aku, Pak. Lara ati aku nang geneng omah. Mesti anggere nang omah mbok jak tukaran terus. Kowe nek alat to. Wah, sapa? Bapakmu saduki. Lah kene. Lah kowe anggere diroyong lara ati. Menungso pakane segup. Galingan godhokno karak. Wis ngene wae lho to. Piye? Yen kowe kepengin mangan enak, pengen ngombe susu, ya kowe kudune nyambut gawe. Duh, malah lara ati. Piye? Piye? Muni piye? Nyambut gawe. Aku iki bapakmu lho. Kerja kene bapakku. Ora pantes, yen kowe kaya ngono ora bapak. Ngomong ora pantes, Mas. Aku kane wis ora betah urip karo kowe, Pak. Aja kaya Saben dina mung mbok pakane sego putihan, banyu putihan. Ngene lho no. Nggih. Yo kono kowe wong wis gedhe. Golek gawean kok nek kutha-kutha raja. Sapa ngerti mengkono gawean sing kanggo awakmu. Ngono. Ben kowe iso mangan enak, iso ngombe susu. Ora usah kok tundung. Asuna wis ora betah ning omah urip karo kowe. Bapak ora nundung lho no. Lah ngomong pisan, Mang. Ya takon nggih gawean. Padha karo nundung Wisuna. Ora no. Yo. Ning kene aku wis ora kerasan urip karo kowe. Aku lunga saka omah. Mbok mati mbok urip. Arek kowe. Aja ngono ana. Anak wane ngono nek boko. Muni piye? Ora no. Nduwe aja. Emang muni piye? Anakku wis ono takon golek gawean ben kok kaya. Lho ora ndang buang apa ora? Ora no. Ibu-ibu bapak pandu kabeh lho no. Lho tak kira mang. Ngomong ngono. Wes, luar kok. Tak kerasan ora kelemah. Anyane sekarang. Ya, muga-muga kowe tok gawean no. Ning kutha raja. Kok sepi banget. Yo arek siji omongane kementus. Waktu dong minggat terus. Wanggene ngomah gawe geger ae. Sing kerasan urip karo kono. Kakang Wisuna, kok gremeng? Ana apa, Kang? Bertukaran karo bapak. Wong tuwa kok mbok jak tukaran kepiye lah, Kang? Aku njaluk mangan, Jaluk mangan. ora ana lawe. Lah wong ora duwe dhuwit napa, Bapak? Gak nyambut gawe. Lah wis tuwa kok nyambut gawe, sing Yo nyambut ben gawe iku lah. mati tek urip kono. Lho. Anak kok ngono iku piye? Kowe pening ndi? Aku. Yo. Aku ape dolanan. Ora ana kancanem tak kancani. Kok kancani? Iya. Ora usah, aku wis wani. Aku ndek dolanan apik-apik. Dolanan apa? Tenan. Tak dudono ning kono, aja ning kene. Nek kono? Iya. Ning kene. Kowe nek karo rasane, engko takok tunggal. Mosok. Iya. Mah aku, Kang. Kene. Mak, mudi aku dolanan semono iku. Dak wis pas aku wis gedhe, wis joko, ke perawan. Lah kok Mas? Apa iku ngene iki? Lah iya tak warai. Mak aku. Eh? Mak. Kowe mau? Mak. Eh. Yo, Kang. Sembrono Ape lah apa kowe? ngajak dolanan kali. Lho, Pak. Dolanan. Iya. Pak.
bocah lanang karo bocah wadon tumpak-tumpakan. Iya, Ade, anyar dolanan ya ngono iku. Anjen yo penak nek dolanan niku rek anyep-anyep pajar-pajar. Kowe ya kepengin. Kepala, Pak. Aku nek jaman iki enom yo kepengen. Wong rene aku wis tuwa rek iki anakku. Kowe nek ijero kowe niku. Rumangsane. Apa tumindak apa? Nang kale. Anakmu. Ini anakku. Ayo, tapake bojo. Anakku kepek bojo. Alah no. Duh. Ora nono petapek bojo rek wis pas to, Dik. Anakku kepek bojo. Iya. Wis nyambut gawe apa kowe? Loh, lho kok nyambut gawe lah apa wong bojo ora duwe kok nyambut gawe. Kan aku duwe bojo, iki lho Dik kaya aku ora ngono. Kudune nyambut gawe sik, tapi ndek bojo ngono. Kudu di bojo sik, lagi nyambut gawe. Loh. Lha tak golekne sapa? Anjen bener. Lah iya. Neng upamane kowe kok ape mek bojo anakku. Kira-kira anakku iki gelem karo kowe apa ora, Gelem. Ya mesti wae moh. Moh apa? Dungu kepengen Aku moh, Kang. Piye? anakku ora gelem karo kowe. Upamane kowe pengen duwe bojo, golek bocah wadon sak liyane anakku. Ngono. Ngono. Iya wis wis kadung seneng marah ya, Dik. Aku kok gumun karo kowe. Lho bocah lanang seneng karo cah wedok, kita ambek kok bingung. Wis njaluk apa wong sang tak turutane? Jalukane apa? Motor PCE. Gayam. Kaya kalau sampai pangan ora dirawat kok. Loh, tak golek-golek no. Dolanane di Malik. Hah? Malik. Ya ora ngono, wis ngono kok malih. Lah piye? Ya kok ora Dik. Upamane njaluk apa mbok turuti sing mbokmu kapital iki apa? Ora duwe dadi aku. Wong siji iki lho kentong. Ngene lho no. Nggih. Nanti iki nek mbok kaya bojo. Neng yen dene kuwi gelem nampa jenengmu. Ya ora dadi ngopo, wong tuwa mung manut wae. Nanging yen anakku iki ora gelem lan kowe, ora usah dadak dipaksa ya no. Wis. Ora apa-apa. Ya wis tenan. Ya, ora apa-apa, Dik ya. Ora Ora entuk anakku ya ora apa-apa. Lenggono aku kowe gelem lenggono. Aku lenggono. Meleh, ya apik ning ngono kowe dadi bocah enom. Aja sok kulinane ngamuki wong tuwa ya. Ora wis mari aku mari. Mari. Wis ono wis gedhe kok iso mikir. Aku. Pak. Sithik kok, Dik. Sithik. Aku tak lunga tak njaluk sayang sithik. Tak pamplengi dhewe ning kono. Walau tedak ada gak oleh. Jare mari. Iya mari. Ye, Yo mari kok ora. ya mari wis tak lunga. Wis lunga. Lunga sing adoh. Golek wong wedok liyane. Bapak ora duwe bojo babar pisan. Ayo, Wis, Pak, piye? iki mau ora nganti kowe diapa-apakno karo Wisuna. Tenan. Tenan tak urung. Ndi tak eling-elingane. Urung wis ini. Siti. Wis ayo bari ae, Pak. Eh. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ayo, Pak. Iki kula, Pak. Iki mau lagi opo ae. Kula niku baru mbah-mbah ning Sindang. Terus masak sampean mampun, Mak. Ya durung. Loh. Lah kok lamun kok entek bocahne piye, Lek? Ora. Iya, Aku mau mangan siji kok iki. Siji aja mek siji ku mangengane, Pak. Dadi mek siji ku mau. Iya. Walah, ngono ra ngomong. Ngono ku jane siji wis Nuwun. dipatok. Monggo. Entah ora tamu. Mas. Ono ijo ono tamu. Nggih. Abane. Wa takonane. Ya. Terus Nggih, kula.
Karepmu apa? Kula ajeng lamar Manggali. Ajeng lamar. Seneng anakku arep mbok lamar. Nggih. Manggali, Nggih, Pak. kowe tepung karo bocah sing seneng kowe iki apa ora? Lho kenal wong seneng aku kok ora kenal. Mengajeng tak kon rene. Kae lho, ndi? Wong tuane sampean iki, Kakak. Tinggal. Lho, kok mbok tinggal kuwi Piye to, Le? Ayo, Pak. Lamar Pak karo wong tuwa to. Ayo, Mbok. Wis tak kandhani. tuane Weton laira mopo? Monggo. Main di lho. Iki teko mbok iki wae. Kok ramene ora karuan? Woi, Monggo. Iki ana penggolan rasa nggone kene. iki wono ta sapa? Pak. Malah Ayo, Pak. Pantes oleh. Anten, Pak. Ini menik-menik ya, Kak. Mari iki Pak lamarane. Niki kula bapake Taruno. Oh, bapake Taruna. Jare sapa sing lamar karo wong tuane lanang wadon ditampa. Iki kula nglamarke anak kula. Apa ngono to, Li? Lah iya lho, aku wong siji disenengi wong loro karo piye to. Gumantung sing teko ning kene karo wong tuane lanang wadon. Katitik aku bapake Taruno. Sampeyan. Kinoyo. Aku sibuk. Sibuk. Sari tak Sari biar kae ora rapet neh. Ora sarimi. ora ketunggu ya. Iya lah iku lho. Kinoyo karo Sari. Nih. Sari Gading. Sari Gading. Anak kula Taruno. Taruna. Ya kari kowe to. Iya. Sangat itu kok terus Iki blosan. lamarane kula, lamarane Bapak. Sik, Le, Mari ngenteni. Pak. Taruke lamarane. Yo gedang rong kundun. Dawane Ora ana apa-apa. Gejang. Lah, semono brambang Gedang kali lombok. Kok malah ndas macan. Malah gathok ngediri carica. Kakang Taruna. Yo, Dik. Dik. Lah iki wong tuane sampeyan Loh, malah iki yo nglamar. Nggih, kula lamar. Yen kowe nglamar tanpa gawa bapak karo biung, kowe yo ora sida. Anakku iki ayu tenan dilamar bocah lanang. Wah. Calanane yo bagus-bagus. Ayune nggih nemen nek Wong niku. roku yo ndek cilik iki. Nggih, sakniki wayune mboten kantenan. Pun ngeten mawon diputuske sing sapa sing ditampa ngoten mawon. Yo kari Manggali coba tampa sapa nduk. Yo mestine yo Taruno, jaran Taruno. Sing Nglamar karo bapak. Ning aku sing luwih dhisik teko. Mengko bapakku nyusul. Jadi parane to kakang sampeyan. Lah ngenteni Wis Pak, diputuske gak yo wae. suwe. Wis diputuske Diputuske sing Pak. teko karo bapake ya kuwi Ya, dijodohke ae. wis, Wis wis, karo wis. ae. Ah, niki napa bapake kula teko? Kula badhe nglamar anake sampean. Kari kakang. Kasep. Lho sampun enten kula sing nglamar. Sampeyan kasep tekane. Sampean wis disiki aku. Dhisik bapak. Nek gak urung ditampa, Pak, tapi durung ditampa. Durung tampa to untung. Sing dhisik aku. Ini kan gumantung Manggali milih sapa to, Pak? Aku kok kenal karo wong iki. Wah, Iku calon mertua. Sampeyan aja sok kenal. Mantan. Kok mantan sampe niku SKSD sok kenal sok dekat. Sok pinter barang lho. sok tau lho. Adine Donopati. Mantan pengayaman ning Panjalu. Sopo Gawe kowe? Aku sampean ora kok kertas? weruh, ora weruh. Sopo? Menika wuta. Kula Mahayana. Bahaya. Bapak Nggih. Mahayana. Nggih. Waduh, luas leresan. Monggo mangusadani mesake meneh. Nggih, leres menika sinuwun dolok. Nah, nggih. Iki medal sawetawis. Nggih, monggo monggo. Kula cekelenake nggih. Iya be mbok kamleng tok. Waduh, niku ambune. Biasane nek pajal-pajal niku mesti Wah, ambune rada Iki mandi niku mandi tenan. lho, maksudnya dikempres tenan. Kersane mati. Bapa Mahayana sampun ngertos kula. Dikempres langsung biar.
dolan. Iki Manggali to. Nggih, aku mandani, Si Pak. bayi. Manggali niku putrane jenengan. Nggih. Bu. Abane mang putraku. Niki. Wong awit biyen awor Alit aku. dipun. Nggih, menika Nuwun sewu. putra putri Kula panjenengan. takon jenengan. Ingkang kula slametaken nalika Isih campur. ah, lu sampean bareng ono urusan kok aku kok sepele Jarkire Pak. Jarke apa? Sampun ngombe wedang saderaken. Kinoyo iki tunggale wong kok bubarno. Gak apa-apa Pak iki ben berno wae Pak. Oh, Ben aku wae sing Bayana, ditampa. pripun. Lali. Lamarno Pak. Lamar sampean nggih. Niki anak kula Manggali. Putranipun sampean. panjenengan. Anak semanten niku wonten pinten? Kalih Kalih. Dono Kusumo kalih Manggali. Sing Lah sing Dono Kusumo niku ilang. ilang. Sabar le. Iki kula semanten subur. Dono Kusumo niku ajeng dipun sejahi Bro Kumara. Dono Kusumo aji dipejahi Bro Kumara. Lah terus anak kula rampun mati niki. Mboten tasih sugeng. Sinten pundi anak Lah kula? niki kula slametaken kula gedhe. Aku ora naik sampean to. Pak ini ora duwe anak. Jadi aku putrane Kanjeng Sinun Sapa? Dono Wi, mati. Dono mati. Loh, kula Wih, putrane. wah, Dono Kusumo. Kowe wis gedhe, Ger. Putrane jenengan. Dono Kusumo. Lah kowe kok arep seneng karo Manggali. Sabar le. Manggali iki sabar bakal subur. Manggali iki adimu dhewe. Niki. Heeh, iki Kang Masmu Dono Kusumo. Iya, Sabar, sabar. Yo kebacut lho karo adine kok seneng. Ayo Pak mau seneng ya ora seneng ngejak. Arep dijak nang Pundi, omah. Mas? Aku ora ngerti kok, Pak. Piye? Ini urung diapa-apa kan, Bu. Ora kira apa-apa Wis iki nyambung. Niki sinten? Sik. Pajak Pak ini. Pak, besok Sehat. piye? Iki Salam, Pak Ini Jemi. mau. Yayi Takoti Pak. Indro Tanoyo. Kula Kinoyo. Lho. Tanoyo. Potanoyo. Nggih, kula mboten pangling. Niki kadang panjenengan Bupati Sukodono. Kula niku lali bar tiba. Salah Ayo Pak. Niki sirene ndok kamu. Dogan otak lho. Kula bar tiba dadi lali. Iki kula nggih. Itu Tanoyo. Aku dono padu Kang Mas. Muga-muga ora gegar otak ya. Mboten aku Lho. ngantos niku. Kowe nduk. Apa? Batas. Apa? Sampeyan niku pun tuwa ora usah Kuno. ngono-ngono ora. Bapakku wis mati. Lampulan. Bapakku mati gantung diri. Ya iku sapa? Iki ora anak kula. Kula Taruno. Taruno. Nak sing bojone kula saking Sukodono niku sambil gelap menawi. Kok sampun gelap kok ngarep. Dongane kula niku lha pripun wong mboten nate goleki kula. Oh kaya Joko Kendil ae kok jumpai langsung jam Lah sampean yo ngono bareng roh begeget semene gedene yo ketawa. Taruno, Nggih. seneng karo Manggali. Saestu kula Yen kowe seneng karo Manggali ora apa-apa. Dipun tampi. Gak apa dadi Aduh. Sik, Rek. Aku ngerti yen pajar-pajar iki wayahe aku yo ngerti ning sabar. Tetembungan kae bondo ra keliya ora ngaten kamas. Apa to kene golon-golon ada sapa? Mengko nyambut gawe merantau wong loro dadi Ah, sugih. kula kelingan. Apa? Bojone sampean niku sakniki dipek bojo Bro Kumara. Pek bojo kromo. Nggih. Ketoke kok kenalan lupa-lupa ingat lek tiba kok nemen. Kula ketenggor kuwit asem. Nggih mboten gedhe wong lagi semene. Kebangetan, kebangetan. Ning isore watu gedhe. Oh, Saiki dadi garopanes mresani ning Kersane mboten hidup sing baku kula urip nang desa kali anak bojo karo calon mantu. Ora, Yayi Indrotanoyo. Kang Mas Iki bab palungguhan ing Panjalu. Rening anakku wis gedhe. inggih. Heeh, Dono Kusumo. Yer Dono Kusumo, Kula Taruno Nggih. Jaluken negara Panjalu saka Brakumara. Pelok kantut tali wondo nggih. Yo. Kok ni bali Ning mburi. Monggo panjenengan Monggo Bapak. mongso kula. Ibune sampean rada anu.
liyane. Mergo aku iki sayang, aku peteki wae. Estu nih. Aku njaluk bayaran pira tak bayar. 1000. Ora mung 50.000 sak jalukmu tak wenehi. Teng mriki napa teng mriko? Kira pagine. Prayogane ning endi ya? Teng pelabuhan mawon. Yo ya sing ngono ayo. Cah bagus kok gaweane pinter iki. Pripun Darayu? Enak ta? Lanjut tenan Penuh. Carem Asmoro karo Bara. Sopo? Rasan dadak takut. Maju tak kemah, kemah. Yes. ya apa? Mriko. Wani luput kuwi pirang pagune. Suno iki ngono piye iki? Wah, pun pecah Dara niki pripun iki? Suno, kepiye jeng ngene iki yen wis ana kedadian karo aku wis kok pateni. Panpunten Darayu kok mboten mangertosi blene. Ora balik kok. Iki ra wis ngono ae. Nggih, Niki Wisnu ngene iki. Jane sisik kiwa ana sisik enoko. Kowe bar ngopo, Rek? Sakit tindak mriki. Wis kelingan dikala jaman semono. Kula tasih ngandhutan. Panjenengan menika ingkang batang nalika kula tasih ngandhut. Yen putramu lair mija kakung, jejate sing sisih kiwa ana sisike napa. Nggih kula tasih Tunggu sawangan bocah nom-noman eko. Lho, Wisnu, yen ora ngandhut Lho iku apa kamu dhewe? Dadi kasunyatan. Yen Wisnu wis mateni wong tuane lanang. yen ngono, pambatanipun panjenengan tumus, Bapak. Kowe cara Mas Moro. Iki sing mbok pateni wong tuamu lanang. Aku lanang. Kowe mau bar carem asmara lan ibumu dhewe le. Bener ora kleru. Kae wong tuaku. Wong tuamu dhewe. Waduh. Wis menungso cap apa to le, wong tuamu kok mbok pateni, wong tua wadon malah demeni dhewe iki karep coba. Umus kabeh lakon sing tak kandhake kala semono. Aku salah ke aku kleru. Nganti aku wani mateni kelawan wong tua. Kowe lakone luput. Iya kek ora mamak mripatmu. Ing ngatasi wong tuamu wadon dhewe kok mbok senengi. Kanggo nebus dosaku aku kudu ngopo kek? Wis jadi mripat loro. Wis iso nyawang wong wadon sing ayu-ayu. Kowe bisa nebus kaluputanmu wadon mripatmu wis ra weruh wong ayu sing ning jagat raya. Kaya ngono. Ya kek ning kene sampeyan dadi pakeseksen. Mripat pandure panyawang. Aku bakal nebus dosaku wis mateni wong tuaku. Kaping pindho wis wani carep asmara karo wong tuaku wadon. Ning kene mripatku bakal tak cukil kek.
ning kowe sing duwe rasa. Kurang gak? Kowe Iki sing kurang gak? ngrungokno tembunge wong manis Mahambara. Kowe iso ngrasakno kula Yo, Kak. Ning rasaku isih ngerti rasa sing tak rasake saben dina. Iki kanggo nebus dosaku kelawan wong tuaku. Ning kene wis suno bakal entekke rasa kek. Kulo ngentekno kok mati. Lamus diri perkara atine jubres. Nggih. Ger sudah sing pantes dadi pengayoman ana ing Panjalu rana loro mung siji kowe. Nggih. Sasampunipun lengseripun Kanjeng Rama Prabu Danapati, kula ingkang jumeneng ratu wonten ing Panjalu. Lan kula badhe tambah jimat asma kanthi nami Prabu Anom Danakusuma. Prabu Anom muga-muga Panjalu tentrem selaminya lumeber ana ing desa Kebun Turi. Sak sampunipun nanggap bridha carita mugi-mugi kalis ing sambikala. Amin. Padha gembul bujana wiwaha andra. Matur sembah